Bendinten pangkah ngeten iki. Wah, Kadang-kadang dahulu di Jawa. dahulu ke Jawa. Nek Jawa Jawa dahulu. Nggih. Tapi ngeten iki nggih pun enten sing dolan ngoten ketawisen niku. Wau nyebut ora pasti lah wae. Ngoten nggih. Nggih. Nggih, nggih.
Masak napa? Masalah. Iki panganannya apa? Goreng. Nasi goreng. Tapi tidak enak apa? Ya, ini cocok.